Ngocok rambut kendang. Ayo. Thank you.
Tunggane sesepo bini sepo Satirejo Setyo Mulyo. Iya. Yeah. Mbak Yanti? Mbak Yanti seger waras semok. Agus Mariaten? Ya, sama-sama sehat lah. Amin.
Mbak semasalnya. Lanjut, Mbak. Bye.
cerodok cemedak gitu. Nah, men kita, Mas Tri. Ya, Danda. Kuwi sing ngaremmu kuwi mbahmu, kok Juanda kuwi. Sepundi? Nggih, sing ngarep jajar telu. Nggih. Kan ra kenal jenengan sing kenal. Darene. Aku tak enek kene ae, tak. Piye jenengan isin? Kuwi kok sing lagi maem ki ya bose, kuwi. Iki. Nggih. Iki kabeh bos iki ya. Ya ken maem sih. Pekewuh no arep ngrogoh. Pripun? kadang-kadang ya ranggung ewah perkewah. Pripun? Sambal kemangi, Pakde napa monggo? Lah mumpung kula teng mriki. Niki wau bengawan sore. Bengawan sore. Sambal kemangi ya 50-50 anduk. Jenengan nggih mboten, Bu? Jenengan Bu Bos. Lah nyuwune kae mboten kalih kula, mbok saiki ning nyuwun. Pak Haji Narko tasih mboten. Apa, Mas? Tresno marang Gono. Oh, mengke duel nggih, Mas. Sinten sing tresno marang tangga? Iki lho, Mas. Oh. Sawerane saniki tirose, Bu. Sing abet mawon ampun biru niki mon biru soale. Nggih mboten apa-apa nggo komplit. Nggih komplit-komplit malah ya. Nggih matur suwun. Loro, Bu, napa, Bu? Aku napa bapak-bapak genara diwehi ora. Ora kanggo aku napa bapak-bapak. Pripun, Bu? Ya, saya ucapkan banyak terima kasih keluarga besar dari Kapuk Kamal. Semoga dalam perjalanan keadaan sehat walafiat, tiada aral suatu apapun, sampai rumah bertemu dengan keluarga. Amin.